Jare ki ning gedung nomor nganu kok urung mangkat ki. Ya Allah, Bu. Lah kok sepi. Wah, jan. Sik. Tak beli sik, Mbak. Alah, jan. Repot banget. Halo. Wah, oh iya. Halo. Heeh. Nang endi, Bu? Aku kisinan ngantek dolati wong tukang sapu. Heeh. Nang endi? Yo ning mburi to. Oh, yo. Kleru berarti ki aku. Yo. Wah, kayak wis keringetan, Mbak. Aduh, yo. Jan, repot banget. Iki jam piro? Ya Allah. Iki aku nganggo motif. Apike polos apa motif ya, Mbak? Sik. Nek polos ki ngene iki. Ha iki iso wolak-walik Mbak rasa ngumun. Jilbabku cen unik hemat lho Mbak. Lek tuku ki, lek tuku ramu mergo rego Mbak, mergone manfaate barang. Nah ngene iki lho Mbak. Apike polos utawa motif, Mbak? Dulati wong akeh. Udah, polos apa motif? Polos apa motif? Cepet. Motif bae ya? Heeh. Suwen kon jawab ngene kok le kon koyo wong kon jawab ngono wae suwe kok sone kon tuku. Ya wis gek nang ali yo. Lah isin aku.